Jok tolong tenan aku. Konten kreator sampean up gak apa-apa. Sampean record. YouTuber konten kreator tolong sedikit sampean up sing apik, sing elek sampean hapus. Mulai saiki. Jadi bukan karena kita tok sing dicecer akhirnya kan Sony. Lah sampean nek Sony iki misalkan sampean gak oleh, sampean ngerti mangan teko endi? Yo mungkin lek sing wis duwe penggawean liya iki mek digawe sampingan tok. Yo mungkin ya. Tapi rata-rata delok iki lek sing wis kadung seneng ambek ngonten, oleh duit teko ngonten, oleh duit teko iki. Ya wis iki sing digawe penggawean. Dadi tolong aja sampe kaya ngono. Nyuwin diri son liya, gak karu-karuan, guae judul sing gak karu-karuan. Seolah-olah nyindir wong liya. Apa sih? Ngono, sampeyan iku dibayar piro ngono lho, hitungane. Dibayar piro sih sampe gawe kaya ngono ku. Terus sampeyan seneng dimungsuhi apa jenenge owner lain. Ojo. Terima kasih. Jadi nek menurutku jangan sampai itu berlarut-larut. Beliau Pak Kiai enggak seneng seperti itu tuh enggak seneng. Wah didik sing di-up sing iki. Waduh duwen sering megol-megol kowe tok iki ne di-up. Oke, sampean saiki bisa viewer bisa naik. Ya kan? Bisa naik, bisa iki. Tapi nanti ke depan ya apa? Belum tentu ngono lho. Makane ayo padha bareng-bareng. Lek mek aku tok ambek arek-arek liyane ya gak iso. Kudu ono dukungan teko sampean. Ngono lho. Gak apa-apa sebenarnya nok dancer itu gak apa-apa, tapi yo jogete di hati-hati dhewe, pakaiane yo di hati-hati dhewe. Ngono lho. Ojo dodol aurate sampean, ojo dodol apa sing menonjol sampean. Dolen face-nya sampean. Kan yo luwe apik. Ngono lho. Misalkan sing nyewa iku nggawe pakaian adat, ya sampean nggawe pakaian adat. Terima kasih Pak Lurah. Jadi sampean nggawe pakaian adat ya nggawe pakaian adat. Dadi sampean iki dodol rai. Gak dodol syukurane yo gak dodol susu, gak dodol bokong, gak dodol udel. Kaya ngono. Sodorno, aku dodol rai, aku tak dodol ya apa ya carane nyenengno penonton niku mbek guyang-guyu dan lain-lain. Kan iso kaya ngono. Ngono lho. Bukan berarti ndak boleh, tapi kudu dalam batas kewajaran lho. Ojo sing terlalu. Sama nek seneng, aku viral gara-gara apa jenenge? Gara-gara apa sing tak tonjolno. Gak berlangsung lama. Gitu lho. Gak berlangsung lama. Aku mbek Bre mbek Gus Ali mang wis ngomong akeh. Gak belani aku dhewe, yo belani sembuh kabeh tak belani. Sampai aku kan ngomong, "Dek, nang Pak Yai ku sampai tak belani masalah dancer." Tenan, tak belani. Jadi gini, aku mang belani ngene. Kata-kata dancer itu Pak Yai, tahono. Kata-kata dancer itu Pak Yai, mungkin kata-katanya itu yang sudah salah, yang sudah jelek. Dancer kalau zaman dulu kan dancer di dalam klub. Ya kan? Kalau sekarang kan enggak. Kata-kata itu padahal itu yang digawe di arek-arek. Padahal itu kan penari karnaval, bukan dancer. Mereka itu bukan dancer sebenarnya. Penari karnaval. Cuma nambah wong-wong itu diarani dancer lah. Berarti sing salah kan apa? Kata-kata nih bukan arek-arek sing salah. Gitu loh. Tapi ya tolong dijogo. Misalkan diganti penari karnaval, ya tolong sing rada apik, jogete biasa-biasa ae lah. Gua usah sing kakan pola, bokonge sing koyo diwanu, sing ngene dan lain-lain. Lek sampean ora apa-apa sak karepku ya monggo terserah. Gitu loh. Terserah lek sampean katene ngomong, sak karepku mau golek dhuwit kok iki ngene-ngene wong awak-awakku dhewe kok. Ya monggo terserah. Tapi berarti sampean gak ndukung. Gitu loh. Bakal sampean kena imbasi. Wis lah positif bakalan kena imbasi. Gak apa-apa aku cek viral sak karep. Gitu loh.
sakarep wis intine. Jadi saya tadi itu pertemuan wis lah A sampai Z iku wis tak omongno. Kemarin ada dari Banyuwangi ya wis tak omongno, dari PSSJ juga tak omongno, dari Kediri juga tak omongno. Pokoknya sing memberi masukan ke saya tak omongno kabeh. Wisan mang wis clear, enggak ono sing tak tutup-tutupi lah, mang tak clearno kabeh, tak omongkan ke para ulama dan para kiai. Sekarang tergantung dari beliau-beliau yang di atas itu menanggapinya seperti apa. Nanti difatwakan haram atau tetap halal pun nanti kita harus tetap menghormati, gitu loh. Tetap harus bisa menghormati apapun yang menjadi fatwa-fatwa itu. Karena apa? Mang ono laporan koyo ngono, ya kan? Ono laporan, ternyata memang ada laporan dan orangnya tadi hadir. Iku sing aku gak habis pikir. Gak wong iki kok iso laporan sampai teko kono iku lho. Sampai nangis-nangis sampai ngene, ya Allah, aku sampai yo opo sih wong iki. Kok iso sampai tekan kono laporan, kok sampai pegele sing nemen lho. Ambek sound horor ku sampai pegele nemen, sampai laporan sampai teko Mabes. Mabes Polri, bayangno. Ya lek mek laporan teko Polsek sampai teko Mabes. Jadi tadi itu ada orang tiga anggota dari Mabes itu turun gara-gara laporane wong iku. Wong siji sing laporan. Ya lek satu komunitas banyak sing laporan kene iki sik enggak tak sebutkan orangnya. Aku kok menimbulkan unsur sara pemalian. Maksudnya iku provokasi, enggak tak sebutkan, enggak ada. Cuman saya tahu tadi orangnya, orangnya dari sini. Ya Allah, jan kok ono wong koyo ngene pikirku iku. Apa gak pernah bermasyarakat ngono lho. Apa gak pernah bermasyarakat ambek tanggane, apa gak duwe tangga. Sampai tak takoni apa ndak pernah di apa namanya? Tetangganya itu ada acara hajatan. Ya sering katanya lho. Sering. Lah terus apa hubungannya sama sonore kan podo. Ya wong ya enggak sama. Kalau horor itu waduh, jantung saya mau copot tuh sampai nangis-nangis, ya Allah, sampai mendramatisir seperti itu lho wong emang itu. Aku sampai aduh, wis ndelok aku sampai breke sampai guyu aku. Sampai guyu kekel ngono aku. Ya Allah, wong iki kok sampai koyo ngene. Wah, saya berani mati, saya taruhan nyawa. Pokoknya sonorek itu harus diharamkan. Ngono ceritane rek. Aduh. Wis gak mampu aku. Kalau tadi Pak Yainya yang mengharamkan tadi, memfatwakan haram tadi enggak hadir di sana. Jadi intinya pertemuan tadi itu ingin menggali informasi dari kita pegiat sound horror, Pak Yai. Ya apa sih Mas David? Sound horror iku ya apa ngono lho. Sebenarnya seperti apa? Aku iki cek gak ndelok kok sosial media tok ngono. Oh iya Pak Yai. Ya akhirnya tak ngomongkan tadi itu sebenarnya sound horror itu seperti ini. Ngono rek ceritane. Wis yo clear yo. Jadi tentang iki tolong kita jangan terlalu menghujat apa yang sudah menjadi. Iya Om. Apa? HE Pak Yai untuk ngomong. Iya. Haram, gak masalah lah wis kita anu aja. Apa yang ngarani ngono? Kita hormati keputusan beliau. Iku HE beliau, tapi kita harus bisa membuktikan. Iya. Kalau sound horror itu juga bisa diterima di masyarakat. Jadi kesane iki kene iku duwe sound moro unyu-unyu nang lokasi iku mang terus setel. Lah dipikir ngono, dipikir iku. Wis yo clear yo, tanya wae sapa? Iya. Ya ini haram, ojo gak ono. Sing menyebabkan haram itu apa? Nah, tadi itu nggak dibahas sampai seperti itu gitu. Terus pokoknya banyak mudorot. Lah saya itu tanya yang mana yang nggak boleh gitu loh. Karena tadi ada salah satu kiai itu juga ngomong, lah apa bedanya sondorek ini sama di klub. Gitu di klub. Ngono yo
setengahnya Pak Yai tadi ada yang belani kita gitu loh. Ada yang belani, nggak seperti itu. Nggak seperti itu. Apa lapar? Gitu loh. Aman ya Rek, aman. Jadi wis ta, ojo terlalu dihujat Pak Yai ini. Asa itu apa? Asaid Aman Om, aman. Ojo keto, siap. Masih iso dipangan nang, kok iso haram. Bukan masalah haram itu bukan masalah yang dimakan. Aku dhewe ora paham, Rek. Maksudnya ora paham tentang apa halal dan haram itu aku wis nul. Keputusannya belum. Tadi itu hanya koordinasi. Keputusannya masih digodok sendiri oleh MUI. Nanti keputusannya pasti di apa ngono ku yo. Disiarkan Asaid itu apa? sama MUI. Lagi luar biasa. Iya, kalau bupati nih, jadi jangan disalahartikan yo. Antara agama ambek hukum iki beda. Jadi misalkan agama iki ngomong haram, tapi sampean ngelanggar, berarti kan urusannya sampean ambek sing kuwasa. Tapi nek sampean niku hukume iku wis melarang, terus sampean niku melanggar, urusannya ambek pemerintah. Nah, ngono ku lho. Jadi ada dua sisi, enggak. Misalkan ini diharamkan, terus sampean niku ngelanggar, terus sampean niku di apa ngono ku? Ditangkep ya ora iso. Misalkan para ulama itu mengharamkan, sampean melanggar. Urusannya sampean hukumnya ambek sing kuwasa ngono lho. Aku mang yo didalili ngono kok. Sido haram tak gak wis engko gak ngerti aku lek sido haram apa enggak engko karek ndeloke engko. Sing penting awake dhewe iku kudu berusaha. Ya apa carane awake dhewe mbuktekno lek iki iku positif ngono lho lek. Berarti nek haram kita makme masuk neraka berarti. Soalnya kan haram. Lho lah iya mangkane. Mang iku wis akeh sak omongi akeh-akeh lah. Misalkan golek haram. son horeg iki misalkan diharamkan. Misalkan son horeg iki diharamkan. Lah son mari digawe karnaval, lek diharamkan kan haram. Ya haram misalkan. Terus son iki mari gawe karnaval, gawe pengajian. Lah iki ya apa urusan hukume? Aku mang ya takon, ya padha bingung ngono lho. Padha bingung karena sone pancet iki, son digawe karnaval pancet, sing digawe pengajian pancet ya apa kira-kira? Bingung yo an, enggak jawab yo. Ya apa ngono lho. Kok merah sih katanya tadi? Iya. Lah terus piye Om? Belum wis gak ngerti aku sih. Kelanjutannya ngenteni hasil. Iki sing tekku iki. Kan A. Kok bisa aku tak mau sendiri? Iki sing double sing punyamu satunya. Ini kan asaib. Lah iya padha iko.